Tiga Asma Al-Wahab dipun persani dari sudut pandang ilmu alam. Di antaranya pun inggih menika ilmu nahwu, ilmu shorof. Asma Al-Wahab menika nak dipun persani dari sudut pandang ilmu alam. Dadi Al-Wahab menika termasuk isim fa'il engkang dipun anutake wazan fa'alun. Dadi wahabun niku asline anut wazan fa'ilun mustaq dari masdar hibah, wahaban, hibatan dari fi'il madi wahaba yahabu hibatan. Jadi niki adalah dari segi sudut pandang ilmu alatipun. Sak sampunipun kula lan panjenengan mangertosi bahwa wahab niku adalah sigot isim fa'il sing mustaq dari masdar wahaban utawa hibatan dari fi'il maldi wahaba yahabu hibatan. Terus isim fa'ilipun fahuwa wahibun dianotake wazan fa'alun dadine wahabun. Asali isim fa'il dadi sigot mubalaghah utawa amsilatul mubalaghah. Dadi maknane pun benten, padha-padha isim sifat, padha-padha isim mustaq, ning nak iku mau dianutake wazan fa'alun dadine sebut mubalaghah sing duwe makna sering utawa akeh. Wahabun. Terus nak dipun tingali dari segi ilmu sorofi pun wahaba yahabu hibatan niki termasuk anut bab telu wadu'a yadu'u wadu'an wadu'an. Niki termasuk bab tiga yaitu fathatani. Lah terus sak sampunipun wahaba yahabu niki ditingali ternyata anut bab telu yaitu fathatani. Ngain fi'ili mandi mundrik podo-podo diwaca fathah. Dan niki nak coroten ngene ilmu iqlal niki tergolong isim mu'tal mergo salah siji nifak ngain lam fi'ili pun wonten huruf ngilat nepai wonten ing fa fi'ili. Mula diarani mu'tal fa. Iki termasuk bina misal wawi yaitu rupa huruf ngilat wawu. Jadi ini adalah ngaji ala santri. Jadi kanggo ngoceki huruf per huruf, kalimah per kalimah. Lah kabeh niki wau tetep wonten maknanipun. Jadi kenapa ning kono ana wawu termasuk ten mriki huruf ngilat. Kenapa kok ning kono anut bab telu niki wau kabeh nak cara sirripun rahasianipun tetep wonten makna yang tersirat di dalam yang tersurat. Gandeng niki mboten punggahane kula jenengan minangka sing tuwa-tuwa ya iki ben di kaji dening wong-wong sing isih nom-nom sing isih layak ngaji ilmu alam. Awake dhewe pindah mawon tenggene alam sanesipun. Mula sak sampunipun kula lan panjenengan mangertosi bilih lafal utawa kalimah al-wahab niku adalah isim fa'il sing dinotake wazan fa'alun dari wahibun dadi wahabun mergo niki termasuk amsilatul mubalaghah.